Bismillahirrahmanirrahim. Wa man qadara alaihi wa man lan si. Dua sembilan. Summa qala nuli dawuh sapa musannib al-haqqu ta'ala laisa bimahjubin. Al-haqqu ta'wi gusti Allah ta'ala kang maha luhur Allah iku laisa ora ono sapa al-haq iku laisa ora ono sapa al-haqqu ora ono iku bimahjubin kelawan den alingi. Ai laisa tegese ora ono apa al-mahjubu aling-aling apa al-hijabu aling-aling. Ai laisa tegese ora ono apa al-hijabu aling-aling ora ono iku wasfan sifat ora ono iku wasfan sifat lahu kadue Allah subhanahu kang maha suci Allah. Wa innamal mahjubulan angin pastini utawi kang den alingi. Wa innamal mahjubulan angin pastini utawi kang den aling-alingi. Kang den alingi ay al mutasifu tegesi kang persifatan. Ay al mutasifu tegesi kang persifatan bil hijabi kelawan aling-aling. Bil hijabi kelawan aling-aling iku anta siro bisifatika kelawan sifat siro bisifatika kelawan sifat siro an nafsa niyati kang bangsa nafsu den alingnya ninadri sangking ningali aninadri sangking ningali ilaihi maring Allah. Fa inna rottam kolamun ngarep no siro fa inna rottam kolamun ngarep no siro al wusula ing temeko ilaihi maring Allah ilaihi maring Allah wadduhulalan sowan wadduhu lalan sawan fi hadratihi ing dalem ngersani Allah fi hadratihi ing dalem ngersani Allah fabhas mungko niti niti o siro an uyubi nafsika sangking piro piro penyakiti ati siro an uyubi nafsika saking piro-piro penyakiti hati siro wa alid lan nambanono siro wa alid lan nambanono siro ha ing uyubi nafsi ha ing uyub tasil mungko tumeko siro tasil mungko tumeko siro ilaihi maring Allah wadu syahid lan nyakseni siro wadu syahid lan nyakseni siro hu ing Allah biba siro tika kelawan ati siro biba siro tika kelawan ati siro. Jadi Gusti Allah ya ada sebisa ngalingin. Jadi tak ada sebisa ngalingin Gusti Allah. Dening manusia tak bisa dapat dek Gusti Allah. Keng manusia nese ya lengin. Apa sih ngalingin? Ya, penyakit ate uyubi nafsihnya mana penyakit ate. Penyakit ujub, ria,
ujub ya aroma sebagus, aroma sa bender, aroma sa penter, aroma sa alem ujub nam. Ria dia apa saya kandi je pameragi, takabur, sombong, aboy goboy, kan penyakit cate kabi, hasud, dengki ke orang lain, katalah orang lain oleh nikmat tak seneng, ini penyakit ate kabi. Lemon penyakit ate dia bisa yelangin, baru orang dilajut bisa ngadep dak Gusti Allah aja bisa nyabis dak Gusti Allah aja bisa. Sumastadallanu li nyupri dalil sopo musannib ala nafil hijab ngatasi ilangi aling-aling ala nafil hijab ngatasi orah anani aling-aling atau ilangin aling-aling ani robbi saking pangeran bikaulihi kelawan dawe musannib idlau hujiba krono lamun den alingi idlau hajaba krono lamun ngaling-ngalingi idlau hajaba krono lamun ngaling-ngalingi hu ing Allah opo syai'un suwiji-wiji idlau hajaba krono lamun ngaling-ngalingi hu ing Allah opo syai'un suwiji-wiji lasataro moko yakti nutupi lasataro moko yakti nutupi hu ing Allah opo ma perkoro hajaba kang ngalingi opo ma hajaba kang ngalingi opo ma hu ing Allah wadu fi alan den tolak bidalika kelawan mengkono-mengkono itlau hajabahu bidalika kelawan mengkono-mengkono itlau hajabahu opo ma perkoro yutawahamu kang den songko opo ma yutawahamu kang den songko opo ma min adami istihalatil hijabi saking ora anani pindai aling-aling min adami istihalatil hijabi saking ora anani pindai aling-aling atau ngalie aling-aling bihaqihi dalam haki Allah bihaqihi dalam haki Allah Ta'ala kang maha luhur Allah ya annal hijab karena satemene aling-aling ya annal hijab karena satemene aling-aling iku innama yattakhidu angin pastine dadekno iku innama yattakhidu angin pastine ngalap atau dadekno hu ing hijab sopo al udhoma'u piro-piro wong kang gede sopo al udhoma'u piro-piro wong kang gede waru usa'u lan piro-piro pemimpin fahuwa mengkau tawi hijab iku yunabbi'u meruhno opo hijab iku yunabbi'u nyeritakno atau meruhno opo hijab anir rif'ati sangking luhur sangking anir rif'ati sangking luhur wayushiru lan aweh weruh opo hijab
Isiru lan arah urus apa hijab bil udmati kelawan gumedhe. Bil udmati kelawan gedhe. Famin aina mungko saking endi. Famin aina mungko saking endi ja'atakohu ing Allah. Apa anak su kekurangan. Apa anak su kurang. Kurangan. Penyebab hijab. Hijab ja perkara sengalengin atene menuh sah dak Gusti Allah. Aji koro rif'ah udmah. Rif'ah bi udmah ji hampir mirip maknane. Aroma sah beng raja, aroma sah beng molje. Ya kan aji siapa ta Gusti Allah. Menuh sah pas aroma sah molje, aroma sah raja. Ijak menurut sejadok papan. Ijak senyebab pagi ateh gila jo ya lengin. Wahasilu daf'i utawi hasile nolak. Wahasilu daf'i utawi kesimpulani nolak atau hasile nolak. Iku annahu satemni kelakuan. Iku ana usaha temne kelakuan iku lau hajab lamun ngalingi iku lau hajab lamun ngalingi hu ing Allah apa syai'un syuwiji-wiji kama kaya barang huwa kang utawi ma huwa kang utawi ma iku an iku syaknul udoma itingkai piro-piro wong kang gumedhe. Iku syaknul udoma itingkai piro-piro wong kang sombong kita gumedhe. La syataro muka yakti nutupi opo syek. Lasyatara mongko yakti nutupi apa syekhu ing Allah. Jadi manusia ini tak oleh aroma sesombong gila karena cek tak oleh. Gusti Allah ini paling tak kesokan. Mun bodi manusia aroma sesombong. Udoma. Karena apa? Secara tak langsung karena nyai ngene Gusti Allah kan. Mun bedor manusa aroma sesombongnya. Ya apaan posisi napa bisa kandi manusa jua? Di dunia, di ilmu. Apa bisa kandi tak oleh sombong, tak oleh udoma aja tak oleh. Karena nyai ngene Gusti Allah. Kan nyai ngene Gusti Allah. Kalian Gusti Allah cek tak kesoken nah. Walau kana lan lamun ono ikulahu kadui Allah. Walau kana lan lamun ono ikulahu kadui Allah. Opo satirun aling-aling opo satirun kang nutupi atau aling-aling. Lakanah mungkoyek tiono. Lakanah mungkoyek tiono. Opo wujuduhu. Lakanah li wujudi lakana mongko yakti ono li wujudihi ku kadue wujute Allah li wujudihi ku kadue wujute Allah aidatihi tekesi date Allah opo hasirun kang ngeringkes opo hasirun kang ngeringkes listil zamis satri krono nyuprih wajib aling-aling li istilzami satri krono nyuprih wajib aling-aling in hisorol masturi ing ngeringkes perkoro kang den tutupi in hisorol masturi ing ngeringkes
perkara kang den tutupi apa fihi al wa kullu hasyirin utawi saben-saben kang ngringkes disyai'in maring siwiji-wiji fahuwa mungkoiku utawi kulun kullu hasyir fahuwa mungkoiku utawi kulun lahu kadwi syai' iku kohirun makso li annahu krono satemeni kullu hasir iku yamna'u nyegah apa kullu hasir hu ing syek mimma saking perkara barang waro'ahu ing dalem burine kulun kullu hasir waro'ahu ing dalem burine kullu hasir wa yuksirulan nyen lan ngringkes apa kullu hasir hu ing syek ala mahalihi ngatasi panggonani syek wa yaj'alu lan dadekno apa kullu hasir hu ing syek fi asri qabdatihi fi asri qabdatihi ing dalem qabdun ing dalem pangkat nguasani kulun fi asri qabdatihi dalam pangkat nguasani kulu hasrin wa tahtahi wa taktahubnihi lan isore hukumi kulu hasir wadhalika utai mengkunu kullu hasir ikulaya sihura sahupo dhalik fi hakihi ing dalam hakik Allah ta'ala kang mohulur Allah likaulihi krono dawi Allah fi kitabihi dalam kitab Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi wa huwa utayu Allah iku al qahiru dat kang maksa
iku al-qahiru dat kang maksa fauqa ibadihi ing dalem sak ndukure pira-pira kaulane Allah fauqiyatan ing sifat dukur fauqiyata makanatin ing sifat dukur derajat dukur derajate wa jalalatin lan agung liimkanin kadue ngongangno ingkulta lamun ngucap siro kaifa juilal hijab malzuman kaifa hale kaya apa juila den dadekno apa al hijab apa al hujubu piro-piro aling-aling ma malzuman ing den wajibno wasitru lan opo aling-aling laziman ing wajib ma'a annal hujbi sertani anani aling-aling huwayo hujbun iku asitru aling-aling kultun jawab sopengsun maknal hijabi utawi maknani maknal hujbi utawi maknani aling-aling iku innama yushiru angin pastini aweh weruh opo makna hijab opo hijab opo maknal hujub fil urfi dalam kaprae bima kelawan perkoro takut dama kang wis disia opo ma minarif ati sangking luhur sangking mulia wal udma tilan agung wala yushiru lan ora umeruhno opo hujub maknal hujub bihasril mahjubi kelawan ngeringkes kang den alingi wa makna sitri utawi maknani aling-aling iku alal aksi ngatasi sakwalie fahuwa mungkau utawi sitrun iku alladhi barang yalzamu kang majibno po alladhi hu ing hijab hu ing hujbun ma'a inhisoril mahjubi ing dalem sertane ngeringkes kang den alingi ma'a inhisoril mahjubi ing dalem sertane ngeringkes kang den alingi faju ilamu koden dadekno positrun laziman ing wajib fisyartiyati ing dalem bongso syarat al-ula kang pertama liyuj'ala supaya den dadekno positrun malzuman ing den wajibno
fisaniyati ing dalem kang kaping pindho. Wal makna utawi maknani iku ana lau nadzurna, lafat ana lau nadzurna, ana utawi ingsun iku lau nadzurna lamun ningali sapa ingsun ma ing perkara tak tadi kang netrapi nak tadi tak tadi kang netrapi hu ing ma opo udmatuhu agungi Allah subhanahu kang maha suci Allah min subutil hijabi saking tetepi aling-aling lakana mongko yekti ana lahu iku kadhe Allah opo satirun aling-aling fataghayyara mongko beda mongko per mongko beda saling berubah opo almutaqaddimu syarat kang dhisik wattalilan jawab bihadha ta'wili kelawan iki takwil bihadha ta'wili kelawan iki takwil ukhrut wallahu a'lam bishawab.